Bismillahirrahmanirrahim. Tok niku fa idza nuqira fin naqur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nuqira fin naquri fadzalika yauma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir. Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nuqira mongko nalikane den sebul apa finnakuri ing dalem sangkakala utawi ing dalem trompet. Enu fikha tegese wis den tiyup den sebul apa fisuri apa sangkakala utawi trompet. Wa huwa utawi ikilah keadaan niku nakrun nakur utawi nukira fin nakur niku. Iku alqarnu. Wa huwa alqarnu. Ngene iku maksude sebentuk napa asli manane koron niku sungu niku. Disangkakala niku trompet. Annaf khotasaniyah ing dalem penyebulan sing kaping pindho. Nggih niku pun penyebulan kangge baas kangge tangisan. Fadzalika mongko te mengkono-mengkono waktu nagri, waktu nagri tegese waktu katiyupe trompet. Yauma idzin ing dalem dinane mengkono-mengkono nukira fin nakur. Badalun mimma qablahu. Utawi iki iku dawuh iku dadi badal mimma sing perkara qablahu kang sedurunge ikilah dawuh. Al mubtada'u. Rupane dawuh fadzalika niku mubtada. Wa bunya lan den mabni napa ikilah yauma idzin li idhofatihi li ghairi mutamakkin. Krana diidhofanane lafat dalik utawi napa ila ghairi mutamakkinin maring sing ghairi mutamakkin. Wa khabaru mubtada ite khabare mubtada iku yaumun asir iku dawuh yaumun asir. Iku yaumun iku dina asirun kang angel banget. Wal amilu te sing ngamalno fi idza ing dalem idza iku ma perkara dalat kang nunjukno ali ing atase ma pal jumlah tu jumlah. Kula baleni malih niki masalah nahwu. Yauma idzin. Jadi fadzalika nu rujuke teng waktu nakri. Waktu nakri ini nggih yauma idzin di sini dadi badal ma qabla al mubtada. Wa bunyalan den mabna'na apa yauma li idhofatihi lahu ghair mutamakkin. Alal kafirina istadda tegese banget apa al amru apa urusan. Alal kafirina ing atase pira-pira wong sing kafir. Maksude banget sepundi ghairu yasirun iku dina sing ora gampang, tidak mudah. Fihi ku tetep ing dalem dawuh alal kafirin. Maksude napa menyebut kata kafirin. Dilalatun te nunjukno. Utawi dalalatun saged diwaca dilalatun tidalalatun. Ala annahu ing atase sak temene ikilah yaum. Iku yasirun iku dina sing gampang. Alal mukmin ing atase wong sing mukmin kabeh. E fi usrihi tegese ing dalem angele yaum. Terus zarni waman khalaqtu wahida. Niku pun mulai masalah asbabun nuzul sing kaitane dunya mulai napa? Zarni waman khalaqtu napa? Wahida. Kula terangno sithik niki dados kula terangno tigang tahapan gitu. Dadi ya ayyuhal mudatsir niku khitab pada Rasulullah ya. Terus fa idza nuqira fin naqur niku mbakas al yaumul akhir. Nggih. Terus sing ketiga mulai dzarni waman khalaqtu wahidan niku balik teng keterangan kayak apa Rasulullah menghadapi lawan. Dzarni waman khalaqtu wahidan itu kayak apa kados sepundi Rasulullah ngadepi napa lawan. Nggih niku tiang-tiang sing dalam semua hidupnya itu pun digunakan ya untuk melawan Islam ya, utawi melawan Kanjeng Nabi. Benda ini kula terangno sing kula waca wau. Fa idza nuqira fin naquri fa dzalika yauma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir. Terus menurut versi-versi sing kita dengar dari guru-guru, dari para kiai, rata-rata niku ndamel periode kiamat, periode kiamat kubro ngene, kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan, terus dados kiamat kubro. Terus kedua niku ba'ats. Niku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiran yauma tarjufur radifah, rajifah tatsba'uha napa radifah. Qulubu yauma idzin napa wajifah, niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyebul trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil niku sudah di mulut, jadi wis di mulut. Karek napa? Nyebul. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran niku semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Nggih. Ben sampean gak salah paham ya. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang pun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Niku mawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Dan ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Apapun jumlah waktu, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti nopo dekat. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib, bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufassir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi apa? Dekat. Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nih grogi tenan. Eling tok niku napa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti napa? Terjadi gitu. Itu satu metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kula maca teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa dari bumi diciptakan sampai sekarang, kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Nggih to nggih, wong dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat, karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih tiga apa? 3 miliar gitu ya. Nah, kalau setuju metode ketiga nih. Metode ketiga, karena Allah itu abadi dan Allah itu azali. Itu melihat waktu itu ya kalamhil basori huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndok, iku pikirane kok iso mecah ndok iku nak bar grogoti 2 wulan lagi iso napa? Pecah. Nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean, ah, tak gites langsung napa? Pecah, ambyar. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam. Nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku cara menuso. Jadi dengan segala ilmiahnya manusa bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak, galaksi. Ya padha cara semut kon mecahno ndok. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi, endi sing paling lemah, endi sing. Eh, cara sampean mbok kites mulai kon ndi ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Eh, tapi nganggo bom atom, cek mbok dakok endi wae ya napa? Hancur ya. Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang inna dzalika 'ala Allahi napa? Yasir. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal muhal mesti ditutup inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa kana dzalika 'ala Allahi napa? Yasir. Itu mudah bagi Allah. Itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah nak ngono kan pun klub kan ya memang nggak masalah kan. Cek Allah cerita parek, cek gampang urus-urusane Pangeran, kita ora usah melok meh. Pangeran nak metu mokonge nak ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Bentone manusa wae sering analisis Pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung wong Allah iku azali dianalisis mbek sesuatu sing hadis, sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azali. Ini wow, contoh paling gampang nih wow. Bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal Pangeran, mboten butuh ruang, mboten butuh apa? Waktu. Ini ku mau napa? Ya contoh termudah itu lah. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian. Kayak laut, laut tuh ngalami rob itu setiap tahun tuh sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu. Kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya menuso. Gitu. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contoh ya. Ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir dihitung, dulu sering krisis pangan dihitung, nak wong jumlahnya tambah terus. Nah, terus gabah panennya 6 wulan iso kelaparan. Dalam penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras, sampai wong mangan jagung bekatut. Saiki wong pirang-pirang ora tau telat napa? Beras. Padahal pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat napa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbuhe akeh, tanah ra tambah, sampeyan do manggon ndi? Tapi manusia lewat modernnya itu iso gawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ana sing jual jalan manggon Mars manggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop itu, ya rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat dan itu bisa diantisipasi terus itu. Bisa diantisipasi terus. Ya, mulane istilah Quran nak ngenyek manusa niku walakin aktsarahum la ya'lamun ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Paling banter manusa iku mau ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Digampangane dokter nah, meriksa, saiki lara apa maag? Maag mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif, kalau makannya tidak tertib itu lahir maag. Sekarang ini namanya maag. Tapi bagi keluarga itu mungkin oh, tertib piye, tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu nggak dianggap masalah maag, masalah ekonomi. Orang dianggap masalah maag, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Nah nanti bagi yang lain sing ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah maag atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran saking sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil. Itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Nah, itu kan sudah tiga versi. Ya sama, nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Macam-macam. Nah, tapi yang jelas kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu فان, akan rusak. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Bahwa semuanya itu akan rusak, musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni. Untuk hancur sak walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubra. Kowe nek semua tek ning jero kuburan, balunge wis sak walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan, kowe ora usah bahas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nah, nggih to, bengok-bengok wong akeh kancane napa? Akeh. Nah, kiamatem dhewe rak mati dhewean. Padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing lakoni sami mawon. Sampeyan jajal lah, wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa ae, cara sampean tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa lah. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiang. Cara sing mendem ya biasa ae, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan, ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu udah harus nunggu kiamat kubro. Semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Balik kok kelaparan sing mlebu ning TV ngenteni busung lapar, wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macem-macem. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya ngeri tenan, tadi beritakno lah ya wis ngeri. Wong karena dia benar-benar ngalamin apa? Kelaparan. Gitu. Nah, makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Tidak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga napa? Neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas إذا ذكر الله وجلت, akhirat tuh sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi. Sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridho Allah dan masuk neraka sebagai simbol sukhthullah. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridho Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam sukhtu. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga sing tak golek ya ridane Allah. Ning neraka sing tak wedeni ya sukhtu. Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya ambek sukhtullah. Sing paling seneng ya ambek ridho. Nah, akhirat ngenteni mati, ya akhirat yang bento. Ya akhirat kowe-kowe iku. Wedi Pangeran ngenteni mati, mergo ning kuburan dhewean. Mergo ditangisi mudin, ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ana dulur, ora ana sanak. Lah, apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia, ana dulur malah tukaran. Ana bojo malah geger. Saiki kowe lara ning kuburan dhewean, ra ana anak, ya mana ana anak geger malah mbek anak. Ya mudin ya ora ilmiah. Apa? Ya mudin itu menange dhewe, pancen ndekne nglakoni rutin. Ya kan apa nak dhewean terus lara kan mboten mesti to. Ada kok anak bojo, zaman ning donya malah kadang anak bojo masalah tenan. Itu artinya apa itu tadi? Kiamat itu ada, ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngrasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. Qabla an tuhasabu, belum, sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti benar belum. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat biasa mawon, sesuatu yang kecil yang biasa. Mati oleh Rasulullah dianggap biasa. Karena bagi orang yang takwa tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam sukhtullah. Lah, orang yang sudah begini ini yang masuk innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat. Nah, nek kowe ora wajilatem bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat amalku elek tok, sok ben piye? Lah, apa saiki ra ketemu Pangeran jen giyento, ketemu Pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge kalla innahum 'an rabbihim yauma idzin lamahjubun. Pancen bek hijab uripe bek napa? Hijab. Jogeman utek ngene, utek elek. Jogeman urip. Duh, koyo apa menang ning akhirat gak sewangu, kok ketemu Pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni esuk ben. Ya saiki, detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jen aturane kudu ngono. Iki aturan, ora senenge kok makom-makoman. Nah, NU nak kon nggih makom. Lho, pancen begitu. Standar seorang mukmin, innamal mukminun standare idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Ora ana innamal mukminuna sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nek sing terkenal wali jare makome dhuwur, nak wong am makome ndek. Wis suwe nak wali dhuwur, wong am ndek. Tapi iku kewajiban, kewajiban. Ini masalah-masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Jadi sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya nak mati sangu opo ini itu udah usah khawatir. Nak aku wedi tenan mbek Pangeran mulai sekarang, mulai detik ini juga. Mulane bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. Ini bu. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Berarti wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi gawe ukuran an ta'budallah ka'annaka tarahu. Sekarang juga kalau kamu ngibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah, ka'annaka apa? Setiap saat ketika kita ibadah iku ubudillah ka'annaka apa? Tarahu. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg ya mulai saiki, ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni memene mungkar nakir. Wedi, nggih Jawa nyerang mungkar nakir. Kan kuburan wis dhewean cuwekel mungkar nakir jare siunge wis sakmene. Guwadane sakmene. Malaikat mungkar nakir malaikat paling ra mutu, paling ora penting. Malaikat paling sing paling sering dinyek mudin ya malaikat mungkar nakir. Ya mudine wani ngenyek. Teng talkin-talkin nak mesti ngoten. Idza ja'aka malakani fala yuz'ijaka wala yurhibaka. Wis pokoke terus akhirnya fa innahu abdun min abdillah wa khalqun min khalqillah, kaya kowe. Eh, mudin ku ya nakalan, bar cerita jare malaikat mungkar nakir udah sat. Pokoke serba ngeri, serba dah. Tapi kayak aja ndredeg, aja gemeter. Iku ya fa innahuma khalqun min khalqillah. Iku ya makhluk kaya kowe. Jare gagahe beda jebule dinyek fa innahuma khalqun min khalqillah. Lah, nek wis darani makhluk mulai awal ya kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani mungkar nakir sunge sakmene-mene, gadane sakmene-sakmene ben wong wedi. Jebule kok diarani kowe aja wedi, mergo iku ya khalqun sing lah sing dimaksud ku piye? Nah, itu kan maksudnya piye to, Mbah, Mbah? Nah, cara kula ya mungkar nakir biasa mawon, mungkar nakir malaikat ridwan malaikat cara kula biasa-biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat mungkar nakir biasa-biasa mawon kula niku. Ya man anta niku. Makanya yo piye? Mari ki Jawa kesuwe, mari kadang mondok rong alim boyong terus fatwa, mari perkara. Mondok mau ngopa-ngopi mulai tetep fatwa kan didelok iki. Akhire fatwane ora karu-karuan. Wadang ngomong A, ngomong B, ngomong C gak tau konsis. Dan ruwet kabeh. Rumus ilmiah iki Jawa ruwet. Untung jakno kiai kaya kula ngono. Sing iso nglurusno. Ya itu tadi ya, kalau jenengan ngelihat akhirat ya, kita ini kan terbiasa ya, dengan terminologi kiai kuno gitu, wow. Bayangno kiamat itu dahsyat. Bayangno ba'ats ya dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat bumi gonjang-ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga, yaitu kedahsyatan zikrullah. Idza dzikrullah wajilat qulubuhum. Begitu terus. Sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabiham matsaniyya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Allah itu menurunkan satu kitab, ini ku Quran, sing wong-wong wedi ning Pangeran mesti taqsya'ir. Atine begidik. Ndredeg. Nah, kula niku hafal Quran ini mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas loro sanawi wis paham. Itu memang enggak kuat. Itu ada ulama ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu tuh banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gagar buka itu terus ndredeg. Lah kowe ora maca mergo males. Mergo wis PKI uteke kapitalis. Uteke kapitalis. Pamane bar mergawe rugi, aduh wis malah. Qur'ane wis dienggo jimat. Quran ning Kiai Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing taqsya'ir. Quran iku wis disekat-sekat. Yasin nggo wong mati. Oh. Waqiah nggo urusan rezeki. Sing marai sapa dhisik-dhisik. Padahal ndelok artine waqiah, idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha kadzibah khafidhu, masalah kiamat, idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Oh, kan ya ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Lah kadung terkenal. Yasin nggih ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi diken dakwah, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal, bahwa kamu Muhammad itu utusan ala siratim mustaqim. Jadi gamane nah, Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sak Jawa sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarar roh. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ana hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya dua versi dhewe. Cuma ya orang nganti kok ki ada lah, memang masih ringan. Diam-diam kene udah aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok ki ada Islamiyah, tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gaya versi piam. Piam. Ini ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU. Mesti miring ya, nyekeli. Nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dinggo Hawa. Ngono iku ora janjian. Lalu sama hubungane nek diwujudno ning sendakep. Sama delok teng kitab-kitab fikih sing ageng iki mboten, sendakep wis standar mawon. Wadi'an napa qabidon yadahul yusra biyadihil yumna, terus tahta sodri kadza wa ora ana kriteria kaya versi Ki Jawa. Wis miringe dhewe-dhewe ana sing. Ya itu tadi, kita diam-diam itu punya fantasi ya, agama. Agama itu punya fantasi. Lalu kalau bolak-balik matur, kalau berkali-kali kalau seminar di Jogja itu, kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah, Rasulullah cerita tentang jihad, damu syuhada. Betapa indahnya damu syuhada. Kayak begini, kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai damu syuhada harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai teng Indonesia piyambak, banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang damus syuhada, sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang, sehingga dia cepat mati syahid terus mlebu swarga lewat damis. Memang itu benar, artinya bahwa damus syuhada terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah. Mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wah, akhirnya penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedhek-gedhek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedhek-gedhek la ilaha illallah. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi-kompetisi syariat. Misalnya untuk syiaruddin kita butuh masjid yang bermenara. Karena mulai Rasulullah sampai sekarang semua ulama fatwa menara masjid termasuk penting karena untuk syiar. Untuk mempertahankan kalimat thayyibah kita butuh generasi. Generasi butuh pendidikan. Pendidikan butuh sarana prasarana kayak gedung, kayak guru, kayak apa. Artinya andekan kita merunut secara apa ya, secara konkret, itu tentu kita tidak akan mau gedek-gedek la ilaha illallah gitu. Kita sediakan betul sarana untuk mengawal la ilaha illallah ini aman. Amannya la ilaha illallah kayak apa? Selain kita sendiri melakukan, bahwa itu kita tanamkan secara akidah sampai ke zuriyah-zuriyah kita lewat proses pendidikan, proses pengajaran. Artinya andekan kita mau objektif, niku mboten ngarah kita hanya fanatik sing penting wiridan Allah ping 100, ping 1000, ping 10. Kita tidak akan menyebut jumlah. Karena dibalik itu semua yang penting adalah mengawal la ilaha illallah minna, dari kita sampai ila dzurriyyatina. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, ma ta'buduna min ba'di. Cung, aku pe mati. Sing tak takokno mok sitok, ma ta'buduna min ba'di. Terus qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Mau apa kula jamin bahwa kita-kita ini pasti menyembah Tuhan yang bapak sembah. Lagi ayem nabi-nabi di terus mati ayem. Artinya untuk mengawal la ilaha illallah tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembare rezeki. Modele ku ana paket plus kayak marketing. Modele kan ijazah itu terus agama kaya kaya iklan, kaya marketing. Nah, kok tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanadku. Wah, iku mursid ketara, di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanate sanad muttasil, sanad tabarah, buah semuanya. Tapi sebetulnya tidak sesederhana. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sing penting wiridan daerah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu terus. Nah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi itu. Sama seperti orang yang misalnya mau hadis, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu sholihah. Terus santri kiai rebutan golek wanita solehah. Berhubung bojone ngamen ngecewakno rabi neh, urung pati solehah, pegat rabi neh lah. Roba rabi pegatan terus mergo dedalih sedang berburu al-mar'atis solihah. Ya malah sesat meneh. Utawa santri ra rabi-rabi mergo amen golek mar'atis solihah, pacare ra tau solihah. Gelem mbok pacare bukti ra solihah kan. Wong gelem pojok. Lah santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek solihah tapi gelem pacaran terus iku wis ra pati solihah lho. Mergo nak solihah tentu menolak pacaran. Lah modho edane kan nak menonton kan gawe versine dhewe. Yo, ya maratu solihah nggih butuh rajul soleh. Kowe soleh sih. Maratu solihah ora solihah ora penting. Ya itu tadi. Setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya tidak begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. Udkhulu fissilmi napa? Kafah. Kita ini ndak selalu merespon agama ini dengan yaitu dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan wajahidu bi amwalikum. Wah, jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus di fantasi dhewe. Ana sing fantasi ini penting kerja sik, mulang sampean. Wah, bareng kerja tenan ya kedonyan tenan. Orang balik mulang alumni pondok ora balik mulang, balik kedo. Asline perkara fantasi agama, ajane awale ora iso berjuang tanpa duit, so akhirnya kerja tenan. Sing enak sing kiai kedua iku model agen. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh, iku terus oh akhirnya nganggo jalur sing jalur proposal. Ana ketiga kiai berjuang kudu nganggo duit. Duit sing duwe wong sugih. Akhirnya ngatok mbek wong Lah, versi ketiganya ini kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Sendiri. Allah tetap menghentikan standar wajahidu ya bi amwalikum wa anfusikum, bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita. Dan diri. Titik. Lah, cuma suratul masalah, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya bi amalikum, duwe tenan niku. Ya ora duweke wong liya sing maklare kowe iku ora. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofaninkum. Idhofa nek ora li taksis ya milki, berarti duwe em. Nek milki ora napa? Duwe em ya em ora wong sugih. Senengane ora maklaran tok. Ayo kiai wis repot. Niku mondok ora ngalim boyo. Iku mondok beling wae boyong. Boyong. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Pondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Nah, kula niku dina disowani kiai-kiai perkara kok fatwa. Tak takok, jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno, Gus. Kula wingi. Mergi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergo wis kadung napa? Semua mangan. Nah, itu lah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nak bodoh melok omongan pelang-pelang. Suwen iki kan fatwa napa? Oh, suwen maniak. Mergo zaman ning pondok wis wayah rumu wajibu, wis senengane monis-monis haram iki wajib iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula nu kriminal. Ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bi ghairi ilmin. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali wah. Mengenai Hikam nyontokno niku kasautis sikkah, koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus fatarohu asadan atau tahu asadan. Di orang karena ketertekanan tertentu, ono suara angin mlebu jendela meraung, dikira macan, sehingga dia takut. Padahal mau suara jendela, suara angin sing mlebu napa jendela. Lah, agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya damu syuhada, betapa mulianya damu syuhada, itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir. Perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau damu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang li'ila'i kalimat. Nah, kita ini ingin damu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri. Wes sedurunge setengah broken. Ya, kayak kasus Pakistan kemarin, orang tuh hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang, semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damu syuhada. Ya kita tidak memvonis iya apa enggak memvonis itu. Tapi betapa asal usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini gitu, wis ra duit-duit ini kan pasukan berani mati Gus Dur ayo wani. Urip wis ra bahagia ana pasukan sing ora jelas, Mbak. Ya kan seneng. Saiki tak bedheki iki NU wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad. Padahal semangat ya timbang nang nganggur kan asline kan. Mbok ada tim sukses apa ya Tapi karena santri sawangan ora jihad, khilah napa? Jihad. Jane hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misalnya saiki ditakdir mapan, di sawah ombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki gak melok tim sukses iki. Nggo apa lah ngono kok wong kelaparan mesti. Ya berhubung nganggur, ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lah saiki mbak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kowe sibuk. Misale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Nggih mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi nggih biasa-biasa mawon. Wong kula sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus, mboten nderek niki niki. Kayak kula biasa-biasa mawon. Nderek-nderek sebundi, maksudnya nderek-nderek sebundi. Nggih, nak menawi jenengan kersa. Nggih, kula jawab boten kersa lho, nak saya takokane ngono. Nggih, kula jawab boten apa? Kersa. Nak menawi jenengan kersa, nggih jawaban kula boten kersa, selesai. Mergo ora nganggur. Mergo kula nganggur ya kersa-kersa. Mulane penting kiai nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati kuwi iso ngrekrut. Engko ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya pusing. Ha kiai nganggur kabeh. Ha diam NU gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan jam kerja. Tetep akeh. Kan aneh jam 09.00 jam kerja. Nak sing wira swasta ya ning gone pasar, sing pegawai negeri ning kan istighosah jam 10 awan kok ora dina Ahad tuh bek sak lapangan. Itu berarti wong nganggur kabeh to. Lho nggih to. Ha jajal misale organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dina Ahad. Kene cek Senin cek Kamis ya oke ae jam 09.00 cek jam 10. Wah matekno wong tenan. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikrullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen, ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis sahih, itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek sewengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. Innali ainika haqqan wa li ahlika haqq. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar. Padahal jam-jam nglebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra bar-bar anak kula seneng nangis teng omah wae nyuso. Nyuso. Abu Dzar tuwi bali Nabi seneni tenan. Afattanun anta ya Abu Dzar. Kowe wak ngerusak Islam. Fatan kayak Abu Dzar iku ben-ben ngrusak napa? Islam. Ngene jogeman istighosah jam 09.00 awan dina Senin Kamis. Dadi kan diundang mbok aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Sama kayak teka. Kamis ya teka, Senin ya apa? Bebo takok, kok Senin saya? Ahad ngono ya prei. Ini kan macem urip samane kok. Ahad ngono napa? Prei. Jadi nek diundang istighosah Senin utawa Kamis jawabe ngeten iki Ahad ngoten nggih napa? Prei. Yang urip kok macem. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, yaitu tadi contohnya Abu Dzar. Abu Dzar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu itu kadang di efek yang enggak baik. Itu tadi penggembala-penggembala unta sing wayang lebokno unta berhubung asare gak barbar terganggu. Engko sing ape nang nyusoni anak nggih terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta sudah tua, wa dzal hajat dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan nak ngono prei ku ah. Harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri, fal yutawwil masa, nak sholat dewean terserah. Ape suwi atau ape sedih. Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kowe suwi ganggu wong akeh. Lah nek kowe salat dhewean terserah kowe ape suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo yen kowe nganggur ning tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepeh kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko, mara sawah. Lah jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain, sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami salat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam-macam. Paham ya? Ini harus jadi pelajaran. Lah jenengan tak napa elek? Nah elek ya ora elek, wiridan barane elek. Bandingane ketoprak niku mawon, timbang nekani ketoprak tayub ya apik nekani iku ngono. Sebatas itu, apike sebatas iku. Apik berbanding lho, timbang. Ya, apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini misalnya wiridan di tempat yang tepat di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi niku. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم napa? قيلا. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, lu wiridan bengi dhewean agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah, ujung-ujung ngomong ngono wis عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Sebagian ayat nerangno والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam malam. Tapi kemudian itu tadi, kita punya organisasi, punya lembaga, tentu punya versi untuk mengelola umat. Tapi ngelola ini karena kiainya nganggur, ora sensitif nih jam kerja. Senin jam 09.00 ya monggo, Setu be Ahad, nah, jadi minimal ya Setu be Ahad lah. Paham ya? Dari cerita-cerita saya tadi ya, biar jamaah sini ya, siapa saja yang ngaji saya. Agama itu punya satu sisi kelemahan. Kelemahannya agama adalah karena pemeluknya itu terus punya versinya sendiri. Ya, jadi kados دم الشهداء, darah para orang mati syahid itu berapa melahirkan aliran kekerasan. Kemudian punya versinya sendiri. Versi paling ekstrim adalah yang kemudian menghalalkan bom bunuh diri. Atau tidak bom bunuh diri, tapi menghalalkan darahnya orang lain. Hanya karena beda aliran, beda paham. Ya itu tadi, dia punya fantasi sendiri. Misalnya baca hadis tentang jihad. Wah, nak ngono aku mati syahid ini. Dia tidak sadar bahwa tidak semua motivasinya itu baik. Ya kita harus evaluasi. Kalau memang misalnya Belanda nyerang Indonesia, ya kita harus jihad. Dan itu مجمع عليه. Zaman Mbah Hasyim Asy'ari pun mewajibkan santri jihad. Zaman ngusir Belanda. Kalau itu kan jelas sudah mirip-mirip zaman Rasulullah. Tapi kalau jihad sekarang dalam kondisi tertib normal kan susah. Nggak ada ulama yang anti jihad. Kita pasti jihad. Nyatanya zaman ada Belanda, ada Jepang, ada agresi Belanda, Jepang, semua ulama juga fatwa santri harus ikut angkat apa senjata. Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU, kiai kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqon. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut enggak. Jangan-jangan fantasi دم الشهداء itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kayak wong mulang ngene ngene ngene, terus mulang ngawur-awuran. Iku mau jam 09.00 awan wayahe wong kerja dikon ngaji. Wayahe wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan, dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Dunia. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kulo ya jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Ya itu ada di hadis itu. Sampai baca di Ihya. باب فضل الكسب. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak tomak, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya mbek sahabat yang koyo santri-santri nganggur kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat sing spesial santri. Ya nganggur pancen spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom gagah. Cara kene ya nggawa pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. هلا كان جلده في الله. Maksudnya betapa bahagianya dia andaikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok cah nom-nom sing gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku لله untuk Allah. Terus kali Kanjeng Nabi لا تقولوا كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya, dari Abu Talib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Talib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhuse tiyang. Jadi itu tenggene Abi Kabsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib, tapi jam kerja kerja. Ini ku راعي الغنم, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Gitu, gitu tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin من استطاع منكم الباءة, kena SD biaya kawin. Nah, tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis النكاح سنتي. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku فليس. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan من استطاع منكم الباءة. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu وجود الجواب iku بوجود الشرط. Berarti khitab فليتزوج iku nunggu khitab من استطاع منكم الباءة. Paham? Ya, tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin nerang ngono kan gak wani. Lho, kula riyen pas bareng Sarang langsung kerja lho, terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya, tapi cerita ini kan harus entek, dibunuh para kiai-kiai yang tidak begitu kan. Nah, kayak kowe-kowe mondok gak siap kan ngrungokno hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarikh krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tapi hadis itu kan gak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis bahwa النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس. Pokoke nikah sunatku sing ra seneng nuh. Nah, sunah Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu dimengerti. Sebab itu ada pepatah terkenal yang kalangan ulama الإسلام محجوب بالمسلمين. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ya. Ini kita nggawa fantasi dhewe-dhewe. Lah, fantasi iku mbok anggap ago. Nah, ana pepatah terkenal الإسلام محجوب بالمسلمين. Ya, Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam koyok visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yang mampu kawin. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan titik. أغض للبصر وأحصن للفرج. Titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambah hadis تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Wah, nak nikah nang dia anak semua akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Ya, tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya iku. Nah, dia ini dua asar wis meneng ngono, maksudnya ngumpuli terus ben anake nang akeh. Ya, tapi tanpa diilmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam tuh pelang-pelang kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwaja litaskunu ilaiha, terus perlu diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah, memarai antem-anteman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah, memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi era tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah, harus kita lawan. Ini mergo al wasail fi hukmil maqasid. Lah, soal Nabi, kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7, 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku telu ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kere, cara ora kere malah niru Nabi sak poligamine kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok terusno nikah sunati, dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami, sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi, ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih ngono pahame yo. Nah, itu kan hanya itu tadi bener teori ini, wow, al Islam mahjubun apa bil muslimin, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU, kula nganti sakniki protes. Kula lakoni, tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten, teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyucup mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek, rata-rata NU nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo-monggo dari ngenteni sing karek. Wes sing karek wis teko, wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dari ini niki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman monggo-monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiai ini ikhlas bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh, susin titeni nak ning Pak Kaji iki mayor, nak iki rapati mayor. Nak iki buahil lho, mangane mbek tempe. Suwe pengajian-pengajian jamiah Fatayat Muslimat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji melomo, di kaji medit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan. Jadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji teng Madangan nggih ngoten. Nak ngene enak Gus, sing medit ra ketara, sing lomo ora ketara. Ya aman toh. Jamaah-jamaah rutin Fatayat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki Mergo ya itu tadi, ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh, iki sithik ya. Diben-ben dlodok kabeh, diben-ben. Ya cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dia, nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan ndak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, wong tujuannya ngaji ngaji. Paham? Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae dikai mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kalau tak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Kok repot urip paling esuk ben dihisab Pangeran lah, dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi nggih, betapa nggih. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh nggih. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah, tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saat ini monggo nggih balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan من استطاع منكم الباءة فليتزوج, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai من استطاع منكم الباءة baru فليتزوج. Tapi misalnya tidak فليتزوج karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan, itu فليتزوج apa ndak harus tetap kita lawan perzinaan karena ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء apa سبيلا. Zina tetap kita jauhkan. Nah, setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi ومن آياته, nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakadno. Malah sing intine ayat لتسكنوا إليها supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Lah nek bojomu ra mbok nafkah ya jedar jeder jedar jeder lawang. Entek piring piro wis kere piring men buntang-banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Wah, anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana وجعل بينكم مودة ورحمة. Ya anane musibatan babalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh epe dhewe-dhewe. Mak, mak, muga ora takdir aku moh entuk mas iku. Muga ora takdir, takdir disalah-salah, muga atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hiperseks, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak mendingan. Aduh, cung, muga ora kadung dia anak. Dadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi senenge seneng kepeksa. Ben ini mau kadung dia anak. Mulane sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang bodoh. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan قصد nikah. Ini ku ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga? Roh umat pitu kelaparan kabeh, angop kabeh, kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek muk telu papat tapi kualitas? Ambek pitu ra kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan pitu songo. Wong jamaah wong loro yo wis darani jamaah. Jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup dua. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis darani jamaah. Jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, أقل الجمع ثلاثة. Angger telu wis darani jamaah. Sing ngongkon ngartekno pitu songo sapa? Terus semua anak empu itu kuru kabeh. Piro-piro ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takut. Lah berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB KB niku ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB KB nan. Mboten perkara KB KB. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. على الرجل نفقة أهله, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak songo bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, نجاهد معك, saya mau ikut jihad sama jenengan." Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi bi, "Alaka walidat." Lah, kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. "Naam ya Rasulullah, kula jek ibu." "Wis, mulih sik, pamit. Nak ibu mulih ya melok, nak ora ya ora usah." Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, "Lah, kowe duwe ibu?" "Nggih, gadah ya Rasul." "Qol fa fiha fajahid. Ya wis, kowe ngapi ibumu ya wis jihad." Artinya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah, apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan. Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan plang-plang fatwa fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim koyo kula. Sing ya artinya sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng Sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, "Gus, niku hukume piye?" Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Oh, hukum bareng. Eh, tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpek dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jadi alasane nak kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem, ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem, pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ro nak diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa wae. Alasannya fal yukrim dhaifa, nyen tamu ya dihormat. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip salah maksudnya. Nah, soal teh itu juga teh, wong teh murah, tak nganti-nganti gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho, sowan kiai ya ibadah, ning ngrumat anak bojo luwih ibadah. Terangno, sowan kiai ya ibadah, ning ngrumat anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, "Bojo kula judes, gak neriman, Gus, ngene-ngene." Lah, ki apa neriman nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe ngono tunggale. "Bojo kula niku mboten neriman." Lah, ki apa neriman? "Bojo kula elek." Lah, ki apa mbarek? Lha, balik kiai do ngeluh. "Umat kula mbek kula rapati loyal." Lah, kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng ngono jenenge ora loyal. Kowe ora loyal, umat mboten loyal kok penak. "Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan." Lah, apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing mbok kelola umat kan. Mbek wong ora nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita-cerita itu tadi ya. Dadi sakniki ampun bakas khoyali-khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mbon saniki mau kula janji qadhiyah ketiga. Qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuh. Dzarni wa man khalaqtu wahida. Dzarni, ninggalo sira Muhammad ni ingsun, ai utrukni, tegese ninggalo sira Muhammad ni ingsun. Waman wong khalaqtu kang gawe sapa ingsun, atfun alal maf'ul au maf'ulun ma wahidan ingkang ijinen halun min man saking dawuh man, man khalaqtun au min dhamirihi utawa saking dhamire ikilah man al mahdzifi ingkang den buang min khalaqtu saking khalaqtu. Mergo cara nahwu kan wa man khalaqtu ay khalaqtuhu, dadi wonten dhamir sing terbuang. Ay munfaridan tegese ijen bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan ora dunya. Huwa teman Al Walid bin Mughirah Al Makhzumi. Wa ja'altu lan gawe sapa ingsun lahu maring man malan ing donya mamdudan ingkang akeh. E wasian tegese ingkang jembar mutasilan ingkang ketemu. Minaz zuru' saking kang saling berkelanjutan, maksudnya mutasilan. Minaz zuru' saking pira-pira tanaman wa duru' lan pira-pira poan susu nih, susu perah nih. Wa tijarati lan perdagangan. Wa banina lan pira-pira anak asrotan 10 aksara luwih akeh. Syuhudan hale iso nyekseni kabeh, ya seduna tegese sing iso nyekseni kabeh al mahafila ing pira-pira pesta. Wa tusma'u lan den dengar apa syahadatum kesaksiane wong akeh. Wa mahattu lan jembarno ingsun, ai basatu tegese jembarno ingsun lahu maring man. Fil aisy ing dalam penguripane wal umri lan umure wal waladi lan anak tamhidan lan jembarno tenan. Sumayat mau mongko nuli seneng sapa man an azida ento nambahi sapa man. Wis tak kei donya akeh cek kepengine tak tambahi, kala aja mengkono la azidu. Ora bakal nambah ingsun hu ing man ala dzalika ing atase mengkono-mengkono mal. Innahu satamne man kana ana sapa man li ayatina maring pira-pira ayat kita ayil Qur'ani tiksi Qur'an iku anidan iku wong sing akeh mungkare mungkire ay mu'anidan tegese sing mungkiri saruhikuhu sauda bakal napa nenggelamno ingsun ing man ayu kalifu tegese maksa ingsun ing man saudan ing kepayan e masyaqqatan tegese kepayan men azab saking siksa au jabalan utawa jeneng gunung minarin saking neraka yas'adu ingkang munggah sapa man fi ing dalam jabal sumayahwi mongko nuli tenggelam utawa turun sapa man abadan ing dalam selawase alam.